mulai ocek kok kene guys aku guys. Kon dhuwur kene ae iki pindah rene sing gesih melok icir mbiyen kae. Ning kene iki. Bismillah. Jam piro ya? Jam 11. Iya, Mbak. Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Walah lha piye, Mbah? Mangkane suwi. Walah nek iso esuk entuk telu ya, Jan. Entuk papat kak ya wis. Alhamdulillah. Cilik-cilik yo. Oh iya, cilik-cilik. Ayo sak entuk. Mbahane nek nek ngerok sing gak enak wong roh ya. Lah Pak aja no tidak teko-teko kene ngene iki para. Ya awak sak penak timbang ngono. Alah padha ae Mbah, lah aku entuk papat kesukno kok. Ora iso kebat timbah lani aku lagi padha ae. Aku kok digeri Mbak tak jebah lho. Lah ya wong sampean digeri loro kok. Aku sing ra piye-piye wong aku tara iki wong alus Mbah, kon tetep kaya. Lah kok rek ngalah rono lah opo njajre mau ape kono. Ngopi ngene. Mas aku lagi ijo ya ora. Lah ya. Perlu duwe aku ngene kok ya ora iso obah. Pak Edian mang tau bingung dalane Yan. Wong iki ndek mang wis bareng Mbah, tapi sodose keri ning motor. Sodot. Hah? Lho, kuwi iki piye? Lho, sing gowe ndek kok aku mbote kok iki ndak. Keri ning isor kono kok. Oh alah, lha piye? Lek di Pak Maidian keri sitok mbah ning kono. Apa? Lek. Lho tek iso keri iki piye karepmu iki? Lah Pak Maidian nek gelem baleni rono. Piye kok iso nggowo kok malah. Mas aku asa kene sak iki aku nggo sak gulung. Sak iki aku nggo sak gulung. Lah Pak Edian gak nggowo Mbah. Pak Edian gak nggowo bel Mbah. Iya. Kalau aku nggowo bel wong Pak Edian ra nggowo padha ae. Sampeyan nggowo roti ae Mbah Mang. Ora usah dijahit Mbah wong ape ngalih rene kok. Bulangku nek kuplek. Ya, Mbah tau ndang ngalih rene. Mbah Ran ketesuk mulu gak enak rene Mbah. Hah? Mbah Ran. Dene. Ketesuk wis enak rene. Yo, gak Mbah. Iki sarana iki aku iki diteloto ora nganu iki yo. Sarana iki dek etane rabar yo ora do ngalih rene. Mang jane iki yo kon do ngalih rene, kudu omongi. Sampai jarang nang ora. Ya sampe mang yo ora jane iki tegale wis. Lah iya lah tekokno wong Siska ndek sore omong Mbak kon koe tansik aku yo gak wani ya Mbak. Lah iya mangkane kuwi. Lah nek aku ndang njujuk rene ora limpek perkara mlaku ngulah ngalih rono rene. Lah iya. Aku yo gak wani ya Mbak. Anu trene kabeh, Mbah. Malah dianu trene kabeh, he.
dijahit ki yo iso Mbah, tapi wedine gak bako. Nek wis awan ki, Guys, klobotane iki keras, apes. Ning tangan ki yo pedes kereh. Lah yo Yan kok awake gak penak Yan. Sing sapa? Pak Edian nek Mbah. Awake kan krasa gak penak Mbah mah. Lah iya. Ya masih gak penak ndak kerja nang kota kene. Lah nek leren tek nang utang mulih metu kono ae karo tuku obat. Mesti mulih wonge. Lah ya paling ape tuku tolak angin ngono Mbah Mang tek ape balik sik ngono. Kalau mono aja mikir ape nek ana wong njero ndelok masak jan greget tenan. Oh ya setahun pisan Mbah. Ya setahun pisan Mbah nek awake berwaras ngono. Lah yo. Lah piye meneh ora iso obah, ora iso apa ndang kandhane kan Mbah. Saya piye meneh. Kowe iku lho karek lalu ya. Selama dhewe masuk iki. Alah, nek wis awan ngene iki lho, Guys, diseput gak kena. Klobotane iki wis mulai keras ning tangan iki wis panas. Wah, kancane wis akeh, Guys, saiki. Ndek manget rumah Mbah Lani karo adik dhisik karo dhisik tok, karo ipene dhisik. Saiki wis Mbak Par sak bojone kae ning Sor Ploso. Terus Mbak Siska, anake Mbah Lani yo rene nusul. Terus sing kidul kae bagian ngono wis bapak-bapak kabeh kae. Teko ngisor kae wis wong tok, Guys. Nek kocek ngene iki, nek kok kaduan iki gak patek ketara, Guys, wong iki. Soale posisi jagung karo wong iki meh imbang. Jadi jagung iki dhuwur-dhuwur. Kadang desih kuwi kelep kok, Guys. Desih iki ning ngisore, jagunge malah dhuwure, sak dhuwure desih, sak dhuwure sirah. Dadine disoteng kok kaduan iki wonge gak ketok. Wis do ndelesep ning jero. Panase, Guys. Jam 12:30 siang. Pokoknya wis meh jam 1 lah. Iki desih leren nambekan isor gedang. Rasane iki wis walah ning duodo iki, Guys. Ndrodok gelar sak. Ngiyup nisor gedang, soalnya renek gubuke, Guys. Ora koyok sing ndek mau ning kono. Sumilir. Sumilir ngene. Wis entuk 5 meh 6. Meh 6 karung. Ngene polah wis koyok lele gedhek lho, Guys. Wis koyok kekean ucul ngono kae.
Muter ono, muter ini. Walah. Wis rezeki akeh sithik disyukuri. Aja meri karo kancane yo, guys. Kancane entuk 10, entuk 12, entuk 15, entuk 16 wis. Masa bodoh, sing penting dhisik semangat nyambut gawe ngono. Dhisik yo santai kok, guys. Maksudnya iki ora nek terus mburu, walah ndang ngene aku ngene. Gak eman-eman tangane dhisik lho. Anggek mari bar tak urutno pah 50.000 eman-eman. Pokoknya sak tokku, sak candakku, sak kuatku, sak mampuku. Wis ngono ae, guys. Batur iki do ngubut panas lah juga leren kae. Tapi dhisik yo panggah walah. Kimpleng-kimpleng. Nek sedelok tak lereni ra ketang mbuh 5 menit. Mbuh pirone tak lereni iki ning dodo rasane yo. Uga ngono guys, gak ndredeg tenanan. Jenenge panas, kimpleng-kimpleng tengah piye ya guys. Pokoke iki tengah beduk ngono kae, beduk deng-deng ngono kae. Nek ning sor gedang niki walah angine seripit-seripit sepoi-sepoi walah lah. Terus nggayer kudu turu nih guys. Engko Dek Dinda tak telepon tak kon mapak ning desa kono, engko dhisik kok kene mlaku. Iki dalane kenceng rono kae guys, terus munggah rono kae. Walah sak jam dhewe perjalane sampai teko desa kae guys. Desa iki tower-tower kae wis desa. Pokoke guys, walah. Aduh guys, aduh. Iki lho tower-toweran iki desa guys iki. Enak cagak listrik iki tower-tower iki. Oh, omahe wis mulai do ketok kae. Tapi kan posisine muter. Nglingkung, dadine yo adoh. Iki jagung sing anggek dipucuki jek do teles. Yes, alhamdulillah guys. Wis sore wayahe pulang. Hah? Ning sor ploso kono mbek ngene Mbah To. Alhamdulillah ora rampung. Ora rampung yo sesuk eneh Mbah To. Alhamdulillah ora rampung. Alah, dese iki. Alhamdulillah guys. Ape entuk songo ki ape nyerah, guys. Disemangati karo Pak Le dese, diwangi. Dadi entuk 10 karung. Wes, alhamdulillah. Kowe ngucek Mbah Ran, Yan? Kae montore ning kono aku ngucek Mbah To. Lah aku mancat lah, Mbah, sepatunan lah mancat ngono. Sik tak ingetane sik. Ya aku mantat yang iso. Lah kok kena ring anu. Enggak. Iya, wes. Bismillah. Pelan-pelan, alhamdulillah. Sampai jam 5 sore, guys. Nah aku ki malah kena wong. Cara tiba-tiba nek bature iki. Lah, aku tiba. Paling wong yo lali mlakune alus kok. Ora wani dicocokno motor emoh kok. Anu, dengkeken. Malah loro.
Ndek sore lho ramu, jengkane ndak ngomong ya Pak. Dicek iki. Lah malah diombeni obat aku rono ndek sore Lho kan. diombeni iki apa-apa, maksudku kan Lah nek obat kan reaksine ditok Mbak. Lah nek sing anu otote ae. ora kono nek lara ora butuh nduk tunggu ngarepe. Ora oblah Mbak. Lewat jembatan Sesek, Guys. Ayo, iyo bismillahirrahmanirrahim. Selamat. Bismillah kok terus iki bismillah apa toh? Aku kan juara ki Mbak. Tinggi sondang. Kaya ngono. Mau aku Mbah, jalan koyo ngene iki, guys. Ramu prigel ngono wis. Wah. Romang tak ampeng ngomong terus buat syuting kok mana ya. Mbak, ngene kok ape ngombyong karo Mak Edian kuwi ya lah. Ora apa-apa. Lah. Ngombyong saya iso. Lah ora nek pancatane bukan diandep-andep ngono. Iya. Lah yo. Pak keringkuk ngono. Paling-paling ora abot tak pakai maye wong ngono. Lah. Aku gede maye iki wah tenar iki abot maye iki. Mari ngejejer lho paling iki. Ngono lho tetong lho kae. Kowe ora kloso kowe. Wes, alhamdulillah guys, wis teko omah. Alhamdulillah, engko ngecek Pak Edian. Ndi Pak Edian nang wis enek. Rono urung ya. Lah lek randi barane lho. Oh iya. Heeh. Jagunge Lho, guys, kan yo malang mogok. pirang-pirang karung. Biasane mogokan kono. Alah, kok kudu mangan bakar kan banyu. Diomongi banyu ae kok. Iki didewek-dewekno ngono Mbah ceritane. Ya le. Sing kok kono dhewe ngene Mas Manto dhewe ngono. Ya. Iki Ngono. Coke kakung ngono. Lah kok nek ngene gak yo sak sisih piye sih? Coke ayah, coke kakung kaya ngono wae dhewe kok. Tek ngaleh gene le. Lho. Sampai maratuane kok isin iki tak. Mbah Retemi gak cek ning ngandong kuwi. Oh lah guys, temandang teko omah kok wong golek kerjaan kok. Oh lah. Kok cek urung bar mbahku ngakon icir. Takon dino Jumat nggetku gentenan ngono. Aku ra sido tak ijir. Lho, sing kocek iki kok wong akeh, Mbah. Trimo sak dulure tok. Empok gebreke saking ngono. Trimo lekno, aku Pak Edian, Mak Edian. Tanya kena sapa gebreke. Ayo seneni baran Mbah aku. Wong ijir bapmu. Aku dikudang baran ora. Malah kentil geong. Engko niwangi ngebarno jere rak. Walah, lho segaku peme, Dok. Halo. Sego, kilo sego gak mbok peme. Lali aku budal isuk. Sakmono ae kok. Arek Budal isuk. Alah Ngopo? arek genepi nempes wis. Mbah gak mbok ciri kabeh, Mbah. Gak mau patang-patang. Sing ledokan tok kuwi ae. Kes rompes aku rompes tok. Kes Eh. kene dhewe sing loro dalan kuwi rompes. Sing aku kidul-dalan aku gebuk rompes. Aku main tuku rompes ijek sak. Lah yo enek temandang enek kerjaane kok kaya ngene. Guys, piye iki? Lah dhisik cek nutukno iki. Masalah nang ulang orang itu kok piro. Cek aku cek nutukno kocek. Kene kae Ya Allah, guys, udan drese powol. Aku rak mikir gembrengku sing tak tinggal ning baon, guys. Kenter apa ora? Nek mau tek gak tak turepno, kok tak lumahno. Dibuwa banjir apa ora ya, guys? Kan pikire desih yo sesuk kocek rono neh kok. Nggawa nangkrak-nangkrak mulih mikire dhisik. Tak tinggal ning kono, wong nggone kancane lah yo. Yo ditinggal iki, guys. Ki lho udane wis rodok terang, guys. Dhisik wani syuting maune teng walah. Gluduk iki jan. Kelelap dier. Yo. Pokoke wis
Kira-kira wis disyukuri ya guys, udan ya pemberiannya Gusti Allah, anugerah dari Allah. Diparingi udan ya alhamdulillah, diparingi terang ya arep-arep udan ya guys. Ini nek diglebek udan ae ya. Sing do nandur-nandur jagung, nandur apa pimbako, ngono sing susah iki sing kuwi guys. Wong tani sing akeh-akeh do gawe tanduran, ora iso guys, panggah do mati. Sesuk iki bisa nutupno kocak guys disih iki, urung bar. Lah kok malah ditambahi ujian koyo ngene ndahipo dalane ya guys. Tak bayangno ki muk dalane iki blotong nek metu sing arah ngene Mbah Pomo kuwi. Tapi nek sing arah ngetan sing tak teni dhisik ndek esuk mau yo apik dalane Mas yo mlaku. Tapi kan uga mlekotok ngono lho guys. Garing dalan iki. Sing arah mbaon endi ya guys? Mbaone kan dalane dhewe-dhewe. Cek ngruwes lah mbok suwengi apa ngene ya sing ngene iki ngono ku. Ya sakno sing do korban kebanjiran ku lho guys, mesakno agi wae surut. Lah kok iki malah ketambahan neh nggih. Ya Allah. Kok diparingi terang rumiyin Gusti. Sakno sing do omahe gelelepan banyu kuwi lho guys. Aku sembayangno ki rak ya Allah, terus do ngusine ndi ya guys. Di apa kuwi nganu soteng kon dhuwur ki nang omah ki cuma ketok wuwunge tok iki guys. Kuwi tanggane Mbak Ana kuwi, daerah Mojo Rembun kuwi guys, desa Mojo Rembun ya Allah. Ngeres. Terus do ngusine ndi mikirku kuwi. Sakno tak tutup guys lawange wong do ditutup kabeh kok karek ngene dhisih dhewe jane ya agek jam 7 agek bar isak tapi yo piye meneh wong koncone wis do ditutup kabeh Pak Su malah wis mapan bubuk udan nang mampu kabeh guys angin iki mau kok etan. Jadi banyu ki walah mlebu kabeh. Dinda ki mbah ke masak apa? Ambune mie goreng ya, Dek. Mie goreng. Datar ndok. Kompore tutup nganune, Ndok. Angin kuwi nampu. Tutup karung lho. Ambune walek-alek kok ngene, Dek. Tutup ini ki mbok suwengi yo betah guys udan ngene iki nggo. Wes ngono ya guys kontene nggih sesuk dilanjut neh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu buat semua family online dimanapun panjenengan berada, diparingi lancar rezekine, diparingi sehat, selamat, seger waras, dawa umure ya guys. Diparingi rezekine ngalir terus seperti air zam-zam.